Kuburan Krekop dununge ing tengah kutha. Wong wujude kuburan kuno kathek wis ora diganggu ake meneh. Mula ya ora kopen. Ceples yen perancang keluwesane kutha banjur pengin nyulap sesawangan kang kurang sedep iku kanthi mbangun gedung sekolah dasar. Ning senajan ake wong sing podo nayogyani kebijaksanaan becik mau, uga ana sing ora sarujuk semu nguwatirake yen nganti ana apa-apane. Awit Krekop kuwi wiwit biyen dianggep papan angker dening penduduk sekitare. Nuju wayah surup rep ngono, daleme Pak RK utawa rukun kampung ketamon dayoh loro. Lah, dikoniku saking pundi, kok surup-surup merdayoh? Pitakone Pak RK. Walah, Pak, kulo niki asal bumi Wurung. Dusun kulo sapuniko, sawek ngalami cecengkah. Milo kulo mriki dipunutus lurahe, supados ngudi sangu kagem ngungsi kulo sabrayat. Pak RK, mantuk-mantuk. Jaman saiki akale wong jejaluk pancen neko-neko. Batine banjur disambung rembuk. Lah engkang dipun kersakaken menapa, Pak? Badhe paring-paring. Nanging mboten kathah kok, Pak. Namung nyuwun kupluk kalih uwas segenggem. Tembunge ngrerepa. Dasare Pak RK kuwi kagolong wong sing demen tetulung, mula njaluk beras segenggem malah ditakerake 3 kilo, banjur diwadahi kantong plastik, terus ditambahi kupluk siji, terus diulungake. Gancangan dayoh loro mau banjur nyuwun pamit. Tolong, tolong, iki piye iki? Aduh Gusti, tolong. Durung nganti diwangsuli Pak RK, kesaru garwane bengak-bengok saka jero omah. Putrane Pak RK kena step utawa panas dhuwur. Swasana dadi iwut, awit nganti sewengi bocah mau bola-bali semaput. Wekasane lorone bocah mau saya mutawatiri. Kamangka wis digawa menyang dokter barang. Ya wiwit kuwi rasane penduduk dadi saya umyek. Lelakone Pak RK dianggep isyarat yen danyang Krekop ora narimaake wewengkone bakal dirusak njalari penggalihe. Penggalihe Pak RK kepeksa pecah dadi loro. Sepisan mrihatinake larane putrane sing isih cilik kang prasasat Tante Das Tombo. Kapindo pengin ngiyakinake wargane yen sing dialami ora ana sesambungane karo bab mindahake balung-balung saka kuburan Krekop. Mula dheweke rina wengi mung ndedonga. Beneri malam Selasa kliwon, Pak RK ngimpi ditekani nini-nini lan dikandani supaya menyang kuburan Krekop. Mula wayah wengi iku uga, Pak RK nuruti impene mau. Bulan nedengi mentrong-mentrong madangi jagat. Dasar angine midit nyurung lakune Pak RK tumuju kuburan karo nyangking tasbih. Lagi tekan penergapura kang wujud pring, kedep desma ana klepate wong loro. Diwaspadakake, jebul wong loro iku sing wis tau mertamu menyang omahe. Loh, ndika kok wonten mriki? Pitakone Pak RK sambil neratap. Panjenengan sampun kula antu-antu, Pak. Ngono tembunge sing lanang karo nyumanggakake. Napa saja wonten perlu? Kok sampun ngantu-antu kulo? Wangsulane Pak RK semu gumun. Luweh-luweh bareng tangane Pak RK dicanda banjur digelandang menggok dening wong loro mau. Kamangka padatan ora ana dalan menggok.
sebab yen minggo padha wae karo nasak bandoso. Nanging wengi iku rumangsane Pak RK ngambah dalan alus tumuju omah-omahan memper kraton kuno. Ya ing omah kono Pak RK dijak mlebu. Ing jero omah gedhong kuwi wis ana sawetara uwong kang penganggone maneka warna. Padha nyangklong bedhil utawa pedhang lan pring lancip nyedhaki Pak RK karo nyuwara meh bareng. Oh, wong iki to sing menehi sumbangan karo awake dhewe. Sumbangan apa? Suarane Pak RK diwanek-wanekake. Koplo lan beras. Isih kurang. Awake dhewe butuh tebusan luwih akeh kanggo ngrilakake kraton iki dibengkas. Ana wangsulan saka saweneh uwong kang marai kupinge Pak RK panas. Nanging Pak RK sare, dheweke meneng sedhela. Pancen wis ana wargane telu sing nemai lelakon padha kaya sing dialami dheweke. Dukun-dukun sing dijaluki tulung padha mundur sawise ngadepi bocah-bocah sing lara. Ujare dukun-dukun mau, emoh melu-melu nyampuri urusan karo danyangi krekop. Mula bener yen lurah iku nyebut papat, nanging kekurangane isih enem meneh. Kepriye? Apa kowe sago menehi sumbangan meneh? Suarane wong gedhe iku sajak nantang. Pak RK tratapan. Kekurangane iki wae piye? Wangsulane Pak RK karo ngatungake tasbih. Wangunan salib kang gumantung ing rerangken manik-manik coklat iku kujuk-kujuk murup mrebawani wong-wong sing padha ana gedhong kuwi. Sanalika padha sambat, disusul swara pating gedebuk, pating jlerit, padha ora kuat kepanasan. Banjur ana pedhut lelimengan njalari Pak RK tiba krungkep ora eling. Nalika eling, jebul rungkep-rungkep ing ngarepe trebela kuna kuburan Cina kang kadhapuk omah-omahan cilik. Salib sing kanthil ing tasbih ing genggemane ngemotake yen dheweke isih sadar. Mula terus sembahyang ngaturake panuwun marang sing maha kuwasa, banjur mulih tekan ngomah malah dadi tangisan. Wong sang omah lan tangga teparo padha crita yen Pak RK wis telung dino ilang. Putrane sing isih lara panas nuli dibopong. Diumak-umi Pak RK terus baduke putrane diusap-usap. Kok ya dadi lan warase. Saiki krekop wis duwe wirama liya. Yen esuk akeh bocah-bocah pating jlerit mergo ing kono wis dibangun gedung sekolah dasar. Penggarape tetelo lancar wae. Ngadepi tumapake pelita katelu kang mestine bakal luwih rejeki.